kegiatan samar pamoring sukma sinukmaya winaya ing asepe sumimpen teleng ing kalbu pambukaning marana karlen saking liyep layap ing aluyup pindha pesating sumbena sumusuping rasa jati Om Datan ngawuso manjing wonten gubet sanggar sangarup Nono gandoko capo nalika semanten wadya bala Kurawa sayu-ayunan kalian Kelurah Bagong Sumawana nenggih Sanganoman Kaparanggul mungging ayuda kemampak bawatnya bentar bawatnya bentar ngong kemampaknya mungging aloko ngong iladalah iki Bagong mancen wis diantepi tenan gone bakal wani karo Kurawa. Ketitik mapake kridaning para sata Kurawa. Bagong yen kowe isih kena tak iman, isih kena tak jum sarana aris uripmu isih kepara dawa, mundura. Bapakmu wenehna karo aku tak boyong ning negara Ngastina. Masalah aku kan boyong karo bapak ora masalah, pate sengkuni. Lho, ora basa karo aku. Tak basan ana ya gelut ora ya gelut. Wis pokoke nang kene iki anane mung sengkuni karo Bagong, ora ana pangkat, ora ana derajat. Kowe wani napaki kridaning para sata Kurawa, sing tak wedeni amamu. Hah? Apa dianggep aku ora tau ngerti kondange Kurawa? Kurawa iki nang ndi nek perang mesti kalah. Wis to? Nanggap wayang dalange sapa wis? Ora ana Kurawa kok menang karo ana kawan Kurawa menang karo Pandhawa ki ra ana. Nek ana dalang nglakoke Kurawa menang, cetha nek ora ditanggap meneh. Ayo muni yo. Aku wis ngerti kertune Kurawa. Dadi aku ra wedi nek kon mungsuh para sata Kurawa. Yen ngono kowe wani mungsuh Kurawa, sing tak wedeni apamu? Hm? Kowe murimu Raden Surtayu kon maju. Lho, kowe wani karo anakku Surtayu, sing tak wedeni apamu? Kowe nang ngematke wae. Iki lho. Aku nggawa ledhek munyuk. Lho, ledhek munyuk. Iki ngertep ora? Anoman ya Senggana, ya Rama Ndayapati, ya Mayangkara, ya Maruti, ya Tumija. Sanes. Mboten mawi Tumija. Ora ngaku wae, mboten. Iki jagoku iki. Tau tate mbedah negara Ngalengka Ijen. Ngalengka diobong Dasamuka Keplayu. Prajurit buta pirang-pirang diremok karo Anoman. Aku tak takon karo kowe, tau apa Kurawa mbedah negara? Tau apa? Lakone apa aku tak takon? Urung tau, iki Ijen tau ya, Man. Sampunate. Ha. Kondang Gembong Mangliawan. Loh. Utawa Anoman dari gua hantu, ya Man ya? Iya. Kula menika saking cibuk cangkiran. Wis to meneng bae kowe tak gawe lakon e. Oh, nggih, nggih. Anoman dari gua hantu. Hah? Ora ketap-ketip nih. Ayo dicoba ya. Surtayu mungso Anoman, jagoku mungso jagomu, botoe gelut lo boto. Aku ora gelut tak. Aku terima ora gelut sing baku aku mung nantangke karo kowe. Mundur, dicoba apa?
jagoku kalah karo Surtayu, Raden Anoman kalah karo Raden Surtayu, bleh. Kleti dhewe. Inggih. Kula terus minggah kula Bagong Padi kula trajang. Ayo didokke jagone. Kowe mundur aku mundur. Ayo ditata iya-iya. Mbut ora. Eh satu-satu semu. Ora wani ngene. Canggileleng tengok dhuwur, Mas. Kene lungguh dhuwur kene ora nang isor. Malang kerik inggih. Kowe ngesur tayu maju di atas raine dis ngono inggih. Ayo gek minggat kowe. Iya iya. Pate kok diingat-ingatke ra. Apa iki ngengaran Anoman? Iya, nyuwun pangapunten, lakar kaleresan mekaten Gusti Pati. Dicoba kekuatanmu apa pancen isih padha duk nalika ku isih enom. Pancen aku krungu kondangmu ning durung ngerti kasunyatanmu. Ayo kalahno anake Pati senggone para Sata Kurawa mlai badhe jajal kula sumanggaken. Surtaya Jagaya bocah cilik aja meneng wae. Ih, tandang ana. Anoman ora minggat pecah silamu para maju legane atiku Raden Surtaya. Rasa pamer sirahmu sok tumbak jebol dadawa wah mati kok hut wet wet sak you
Darmanoman. Nopo ngijem cangkemmu kok iso cuwis kula niku munyuk iki lho munyuk menika menawi nesu ngenten menika ucarane piye kok iso apik ngono cangkeme janipun gampang gampang piye ilate ditekuk mendhuwur. Inggih. Tekune. Inggih. Terus sebul. Ngono kuwi. Nggih. Kaya kowe kuwi. Nggih. Lho. Kok malah singset? Kene nyebul rada seru. Tekuk mendhuwur nyebul. Ra iso e man. Pengin saged. Jane nek upama munyuke ketok akeh, Kurawa mesti gila kabeh. Tegesipun kabeh aku iso mbeker, kowe iso mbeker. Kurawa mesti bubar. Nek duwe aji-aji mbok dinehi. Mengke sampeyan jijik. Ora wis. Purun gelem. Mangap. Waduh. Ada kapake? Menika daya kekuatan supaya iso mbeker kaya munyuk. Mangap. Wis dilek. Rada angel iki, Mang. Dilek. Sanika disipun sebul. Wah! Baiki. Rada abot iki ya. Ngapae kei? Men munyuke telu. Saya rame. Mangap. Wah. Mau anoman ora ngono kok. Iki sara. Kebes. Maaf. Waduh.
kaya ditapuk iku. Aku dadi kelingan sing ora-ora iku. Leng ulu kaya angil kae ya. Wis sebul. Nah, ayo terus. Rono kabeh. Mun aku ra muni jebonganmu. Aduh. Kenapa balik ke sithik? Maaf. Kuwi ya pembalasan. Ayo ya kok. Udu tai. Enggak dilek. Wah, oke iki ora apa-apa. Oke teh, ora apa-apa aja di ngono iki. Pokoke tabuk lho. Dilek. Piye? Dono kabeh. Malah iki aku semua dijaluk lho. Oh, cedil ora. Sithik, emah. Ngendak ora iso bekel. Waduh, edan mencolot barang. Ngapa ya cangkem dingake? Lha tuku sempritane ndi? Hah? Lha tuku sempritane ndi? Iki ora sempritan ya ora iki pancen aja-ajine anoman dikake aku. Oh. Carane, maaf. Kurang ngombo cangkeme ming cilik. Komeng kaya cecak. Ming sithik kok. Nek oke ya mbeker sithik mung cedhik, cedhik. Anu genine ora nyambung. Businé ngupil. Ngupil jenggol mlocot ya ora. Ora muni. Wah. Cilaka. Ayo, amo sira mlocot, jaya mlocot. Canda ora we. Kok mlayu ngopo, Ndara-ndara Gati? Aku wegan nek muncul kowe. Heh, aku mau nek muncul kowe. Nek ku tekan kalang kademel wis tak liwangi mlipil-mlipil. Heh, wis tak liwangi mlipil-mlipil. Aja nganti ketemu Anoman tak liwangi metu calean. Oh. Nanti ketemu gendluwo. Gendruwo kalau bojone slimbit. Bojone gendruwo iki peri. Kok cetok ere. Tenan yakin jumbah aku lah gojek sik lho. Aku aja nganti ketemu Anoman, lek mlipil-mlipil metu calean nganti diudani gendruwo sing slimbit kalau bojone jenenge ayo ayo ayo. Kuntilanak. Wah. Dipleset ke anane aku lo sani gelute musuh aku mau nek gelut musuh kowe kudu gelem ora gelem tak ajar
apa lo neng ini? Oh, ketel paksa iya aku. Iya, iya. Di pandanganku njeblok jajamu. Waduh. Ya. Iso ngalake Petro bumi langit tangkep. Ya. Matek dene aku. Ya. Modal we. Modal we. Remuk we. Remuk piye isih ngadeg ini kok remuk. Gowo gaman. Kowe kok ambuh to, Lur? Lah jenenge anake Semar kok ora ambuh kira ya ngisini-sini to. Golek gaman. Oke, tunggu sini. Bacok cilamu dibakno. Pucakaku Kiai Bendho. Iya, iya. Tau tak nggo nyolong kambil ping telu lakunangan. Iya. Enok cilah apa to kuwi? Cilah tenan. Obat kecil ketel, rangan peti. Aduh, gelaji silang. Tiba no, raba kalau di modal, kau ketiban Kiai Cenco. Apa? Kiai Cenco. Modal, semplot silangmu. Eh dia. Tiban cedok. Ya. Pusakamu aneh-aneh to. Apa aneh-aneh aku pucakmu nek gelek tumbak. Oke. Kancane gelis oke kancane. Iki cedok. Oh. Tau nggo mateni tukang ping babat. Iya. Edan. Apa-apa. Tukang ra salah barang kok dipatekke. Hubungane to apa wayang kok karo tukang? Tapuk Kiai Dai Matu. Sandal candal jepit iki lho jupuk ning masjid. Oh. Mulane nek do ilang iki kowe kuwi ya sing nyolong. Mate dene aku. Kowe. Iya. Iya. Edan. Petelo. Pripun? Aku izin. Apa? Aku izin. Wilang bebarang. Pangilan pati ngestina halia dolmo gati pelangane pocot-cotot kulungan yang nganti kalah kalau Petro bilang bebarang ayo diplecani biayi petalangan cemen ya kain yang nganti aku kalah kalau kowe bilang ijen mulai nenek kolong ngasih. Halo mati lho Pak. Anoman pancen ampuh tenan mboten ping klebuane dungeng ning pancen kasunyatan. Mati lho Man. Anoman pancen didoyok. Mboten ping disebuten dungeng ning jebul Anoman prigeli ora jamak-jamak kula nglepas kito mbak pirang-pirang saut buang saut buang. Anoman ngamuk mereh-mereh kula dibantingi ngalor kidul ngetan kulon. Pecah kula Man Anoman ngamuk. Napa ya Man? Ya nibani wong tuwa. Upama udu aku wis sirna margolayu. Gapitmu iki lho temancep ning mondolan. Niku jenenge mboten kula cingcalah Man. Niku pancen hukumane cicing gawe ulik. Kok isa ngono? Sampeyan nek nyambut gawe nyambut gawe. Ora nyambut gawe kok kulang duwel, kulang duwel. Kulang isol, kulang isol. Kok kowe ngerti? Ngerti wae ya ngono. Lah yo laine wae ora ngendi-endi kok kon ngetok-ngetokke. Nek aja ngomong-ngomong maniku kali laine. Lho, aku rak yo omong-omongan. Ming lambene ora ketok. Kok kula ngicol, kula ngicol. Tak kira lanang e. Lho. Tak kira kuwi lah, paman cengkul saiki tepungane walok. Warok dengkulmu mlocot. Kok warok?
dewoen tangan walok wong lagi main ketoprak kok dijak pikul. Ayo ben wong senengane dhewe-dhewe kok. Bagong kok iso mbeker. Iki lek ora mlayu. Sikil kok abote ra jamak-jamak. Mrene. Ngapa? Duduk. Duduk kok duduk. Piye, nyata to Anoman Gleleng? Kurawa bubar mawut. Iya. Ngaku kalah ora? Dursasana urung maju. Dursasana maju kalah karo Anoman. Ora sangayel. Pak cuplek mripatmu kowe. Ora kejem-kejem to, Gong. Kejem wae mungsuh ora kejem. Iya. Ora cuwat-cuwat ngono kuwi aku mak tratap atiku. Aku wis dikai kekuwatane Anoman nganti kowe ngeyel ora gelem ngejak bali Kurawa. Aku iso ngamuk. Nek ming sak Anomane wae nek ngamuk dadi girayo. Apa? Truk. Kedak sing gedhe jenenge apa? Gorila. Wah, aku kleru gila lo. Omong kleru. Gorila, ayo, utuh gila lo. Gorila, kok remet jadi kelalar awakmu. Iya, wes. Hah? Ngejak gogo. Ya wes, aku tak bali. Es, sampai naik dhewe mulai. Kena mulai. Ning ana aturane. Aturane apa? Kau nak tak undang Pati Sengkuni, kau semau dalam Pak Guru, nah ya. Kau ini raitan lho kan. Aku ke Pati, weh lah malah marang kerek, mati. Iya, orang, Pak Tratap aku. Orang marang kerek lah, sudah diwong menangan ya wajah. Kau ini tak timbali, nak orang muni dalam Pak Guru, keprok watu sirahmu. Iya. Ya, Sengkuni, dalam Pak Guru, ngene ya. Jan izin aku. Aku ki izin, Gong. Ora usah izin. Antel mencelat kowe. Iya. Sengkuni. Dalam Pak Guru. Kelas piro, Li? Pak Guru. Lho ora munggah ping pira mboten munggah ping 6 apa sebab ora munggah ngincen roke buku kurang ajar ya murid kok senengane ngincen roke buku guru rodi pepe Pak Guru. Oh kita apa Sengkuni kita jepitane. Sengkuni dalam Pak Guru. Guru iso nyanyi saged Pak Guru. Senengane lagune sapa? Roma Irama. Sapa? Roma Irama. Coba nyanyi lagune Roma Irama saka kene tekan kono rombongan kula wong anggere mantul tak buantem bataku siramu. Lagune napa? Sakaremu sing tak apalke. Piano. Ya apa ya gue ya? Ding dong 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 ding. Pak Guru. Yang ini apa namanya? Du sel Pak Guru hafal. Hus kurang ajar. Kalau Pak Guru gak sembrono, ayo melaku rono karo nyanyi. Du sel mi. Pak
guru. Yang ini ya apa namanya? Harun juga. Desa-desa-desa-desa. Pak guru. Yang ini ya apa namanya? Wong guru mantep bantem we. Beri pelajaran baru. Memang kau muridku yang nomor satu. Yang ku sayangi selama hidupku. Dik Pate main-main. Dik Pate menipun. Sampeyan iku pantes lho. Kalau tadi omongannya kayak ngono, nyanyi-nyanyi terus dan gue nggak bekerja raisen loh. Kalau niku konco sampeyan, ada atau sekarang harus nonton karang kacuman niku. Orang kok kalau niku nyawang pakai dan gue sampeyan niku di pesan ibu ayah kayak kok piano, piano, piano. Piano, main-main, piano, tepat deh. Orang isen-isen gitu. Sama niku mati, pangkatnya dua atau negara nggak tino. Lalu tadi nyanyi-nyanyi, nyanyi-nyanyi, sangar PDB. Bermain diri lete pate ampun kaya ngoten lho iki mesti vokal gawene para panakawan piye no main bermain diri dengan pian bermain di ini dengan piano ding dada ding dada ding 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 waduh kibote Yamaha iya hei jangan wong tuh nopo bocah gerangan gerangan kalau tekan ini mergo melu sampe ano piano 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 kalau dilok wong oke ini ngantisin. Oh tak benar itu ora. Piano main-main. Coba dulu kau melu-melu orang ngerti ke dodo selain berkolok kok melu-melu. Yang ini apa namanya? Dosa sami. Panjen Petro. Polo kawan. Sakar PDW. Piano. Main-main piano. Wah keparat. Canda tadi ngono kan. Petro joget kok edan sikil dun calon calke sarwo joget ki ora ana aturane sampean mriki butuh napa nglabrak kowe nyo lho ngopo iki lho ora takon to sampean mriki butuh napa nglabrak kowe nyo wong kendel niku enten iki mangane teko olu opo olu antem pisan dies klekar malah ngisini-sini. Sing penting gelem niku sing dadi nyatane, nyo. Mangantem. Wedi marep tak mungkur, nyo. Nggon buri ya kena. Nggon dodho milih ya kena, nyo. Lho niku wong bebas kok. Kulo ora tau omong, ora tau nggugu, ora tau guyu ning sing penting tandange. Mane guyu ning cantil pisan modar ra isin. Ya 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 celekit suaramu. Nyo, ayo. Buri kok piye, nyo? Iya iya, aku yang wani namanya kaya ngomong. Iya iya.
Buri apa ya? Ayo. Lu kok min gelis ya, Buen? Kaya kula niki nya dimati. Buri apa ya nya? Lho, dodo kok nya. Ngono lho. Ayo, iki ya ya. Nya ayo. Buri apa ya? Ayo. Kaya kula niku lho sing dimati tenan nya. Lho iki ya ya nya ayo. Santai wae. Ayo areng apa? Buri apa ya nya? Buri ya buri nya. Ah, isi. Ayo, hadet ayo. Ngantem mau diar tenan aku. Yo, lur yo, ayo. Mengkari manut. Supaya ora kesel awake, sapa sing kuat diantem ora tiba niku sing menang. Oke, yo. Yo, mangantem ora tiba menang. Yo. Hot. Ayo. Tetep ngadeg menang aku. Urung aku lho untuk antem kok. Ya. Siap, siap. As. Ayo. Ayo. Oh. Rame. Ngati-ati lho, Tru. Aja kuwatir. Aja nganti tiba ora. Oh, gentenan. Hup, pasang kuda-kuda. Ya. Woi, ora apa-apa. Wah, ampun tenan wae. Ayo gentenan. Pasang kuda-kuda. Wah. Ngosek-ngosek barang. Omen mumet teh. Iki jenenge gelut tenan ngenten iki. Ha iya, ora ana sing menang, ora ana sing kalah pokoke yo pasang kuda-kuda. Yo. Lho kok saya lirih, ha kesel kok. Yo. Aja dimpet lho. Ora iki ora apa-apa kok iki. Iki men kaya dalane kok mubeng to iki. Gujar wong ya. Nya. Wo. Ora to yo kowe. Wis luput ngono kok. Kowe lah iso. Iso. Cengel le padake. Cengel iki lho yo. Awas ngati-ati. Ayo toto-toto. Pasang kuda-kuda. Oh ya tegel men to kowe, Gong. Iki rak palu nggo nutuki aspal to, Ben. Modar mbok men. Salah ora. Lha lah kok wis ngelekar wonge. Kayane mau gayeng banget iki gelut. Pandang wis tiba. Pasang kuda-kuda. Besar kowe kalah kowe terus golek luweh modar ya kowe trembelane nak reka ayar nggu kados sasara malah kesel jombaya kakang prembantuna mang mikir dewate mang mikir kok ya mbak panalingan hormat jaring ratri denang gak jangkani roka pisanan
Songong aneng perang Bratayuda. Oh. Ayo ndi sing seneng Anoman. Aja pikir Bengawan Durna kalah karo Senggono, kalah karo Anoman. Yen pancen Anoman bisa nadai kekuatane Kyai Cunda Manik, aku meguru karo Anoman. Aku meguru karo Senggono. Nuwun sewu Pramban. Kula aturi nyiram mawi tirtaning kesabaran. Sedaya menika menawi nuruti dhateng mubal babaling nafsu mangke mboten prayoga kedadosanipun. Kula aturi nyarungaken pusaka Kyai Cunda Manik menika mboten pantes dipun ginakaken menawi namung mengsah anak-anak kula. Lah sepira to kekuwataning anak-anak kula? Mongko Cunda Manik niku pusaka kadewatan. Bisa ditamake lan gedhe dayane nek sik ditamani niku sak traju sak bobot karo kekuatane Cunda Manik. Lah ing atase mungsu anak-anak kula kok sampean ngetokke Cunda Manik niku pripun to Pramban, ampun kaya ngoten. Kula aturi ginakaken sipating Brahmana tanduk aris ulat manis sing cipta demen tetulung ngado penggawe cidra. Ngalah tanang gunggung diri gawe senenging liyan. Tetulung marang sak padaning urip niku sipating pendhita. Lah kok dadi sampean malah Brahmana kok mumbar marang mubal babaling nepsu? Mboten iso meper marang kamurkan sampeyan. Iki mboten sae kedadosanipun Pramban. Monggo dipun sarungaken. Badhe wonten atur ing konjuk ngarsa paduka Pramban Durna ing Sukalima. Pandhita kang kinarya wangsit Pindo kumbang hanga caping tawang susu angin ngendinggone. Oh, kentas pak lalu gimbal manyar manyar cuk neng dungkul wono dat yalah salah dati wono. Karepmu piye Semar? Kowe mau matur karo aku yen to bakal ana atur ing mbok aturake marang Begawan Durna. Kowe arep matur apa? Sejatosipun kula menika ya bingung, sapa-sapa kepengin kedunungan Semar, sapa-sapa kepengin mboyong Semar. Milae wae rasa kula nek nganti kula nemtokke karo suwiji-wiji mongko mengke dikinten mboten adil. Menika mboten prayogi. Mula sareng kula manekung ngersanipun Gusti Maha Nasa. Tumunten dewa paling wengan dhateng kula. Sinten kemawon saged mboyong dhateng Semar watun saged ngaturaken Sekar Pudhak Tunjung Seta. Wujudipun Sekar Pudhak Tunjung Seta menika dipunaturaken Semar. Piyayi menika ajeng kula omong slamenipun gesang Pramban. Tan Samar pamoring sukma. Sinukmaya winah ya ing asepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana taren saking kong. Oh, kentos walu gembol manyar-manyar duk neng dungkul wana dat yala salah dati wana ya to Semar yen to pancen pidati penjalukmu aku ora bakal wegah sarta aku ora bakal mundur kawan apa yang dadi pamotahmu ya kuwi rubo pepanggil mbok ucapake Sekar Pundhak Tunjung Seta tumrap Begawan Durna yen kuwi kena disebutake cetha ana tukule ning jagat raya mula dina semengko aku njaluk pamit aku tak ngupaya menyang ati dunung Sekar Pundhak Tunjung Seta ya wis kelakon nggonku entuk wujuding Sekar Pundhak Tunjung Seta aturake marang Semar Badranaya kowe aja cidra ngobaya kowe tak boyong marang negara Ngastina nek sampeyan sing iso ngaturake kula nderek sampeyan Pramban ya Badranaya. Yeah.
grondedel gayung akoso sira risang romandaya pati ana yaksa kung cangkrama marane kata sini nuwun sewu kiai kilurah nadyan kula tebi anggenipun delik krono ajrikan begawan turunan anggenipun niko kiai Cundo Manik nanging lamat-lamat kula midhangetaken sabdanipun kula ora semar menapa nuwun sewu ingkang ngabdi pun Anoman nggih kedah mekaten Anoman wonten dawuh aku kuwi aja nganti banci ndhe banci ladan aku aja nganti disengguh yen perkawan Durna tak mban siladan nek kowe tak mban cindhe aja nganti kabeh kudu adil mekaten kelurah ya nanging wangsul kula menika tebih purukipun ning aku percaya karo kowe nadyan adoh kowe ora bakal wegah mergo kabeh mau mawa pitukon inggih mekaten balya ning Pancawati matur marang bendaraku Prabu Rama Wijaya apa ingin gak suwun panjenengane mesti wis tanggap tumuli mengko panjenengan mesti rawuh ning usaha Jawa kene mekaten iki lurah iya menawi mekaten tinggal daya-daya kula saged matur nesanipun Sang Martin jagat keparenga kula nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik kira Petruk kula nyuwun pamit ya ngati-ati ya man sesuk kapan-kapan ketemu meneh ya sok dolan mrene inggih kula kira Bagong kula nyuwun pamit lho kira Bagong kula nyuwun pamit mudhar ora ora iso pulih kaya menungsa to kowe mbeker terus iki tambah ana sik man dipun utahaken mangke rak mantun dipun sogok ngono sogoke ya Truk ha gene iso omong oh gaya ora heeh man ngati-ati ya sayangku nggih muga-muga kali sing sambi kala sesuk kapan-kapan ki nek selo dolan ning Karang Kadempel men iso jagongan nggih nggih aku kowe Petruk Garing wong papat oh nggih go kertu Cina lho wis togong dilereni iso ora iso dilereni ra hah iso dilereni ra tak lereni lho dadi sopir ya wis sing alim-alim wae saiki ora werna-werna hati-hati Anoman sing hati-hati nyuwun pamit lurah iya aja kaya bocah cilik senggono Rikata Dyan Gatotkaca Tinon Tinon mapakarka suta Tong Tekapira Kresna Parta Manahar Sakti Indira Tong Siwa Semar kula wonten dawuh apa ingin mbok ngendikake nalika sapet jagung ana ing omah Karang Kadempel Siwa Badranaya njaluk rerubo pepanggil wujuding Sekar Pudhak Tunjung Sita nggih apa Gatotkaca uga kudu matur mengkono marang pundhen Pandhawa mestine ngoten supaya apik kedadeane aja dikira Semar niku banci ndhe banci ladan sampeyan mang matur pepundhen Pandhawa napa sing kula jaluk
pundin-pundin Pandhawa ora percaya marang aturku. Sampeyan aja kuwatir, sowan sampeyan teng negara Ngamarta kula kanteni anak kula telu Nala Garing Petruk Bagong men dadi seksi tama nek sampeyan pun tekan Karang Kadempel mengkono siwa. Nggih. Kula pitados. Syukur bagi Ngamarta mangke lenggah Sinuwun Darawati. Mesthi kemawon pun tanggap sing kula karepke, Den. Mboten nama kula menika badhe tumindak ing mboten prayogi mboten. Ning jujur mawon, sing gumana musik teng ati kula mung para Pandhawa. Monggo, alipun sami budidaya. Aja nganti Semar gelo atine mergo wong liya sing aturake sekar budak tunjung seta. Sing kula arep-arep nggih pupunden kula para Pandhawa setunggal. Sinten ingkang rawuh enten Karang Kadempel ngasta sekar budak kaya sing kula karepake. Siwa Semar aku nyuwun pamit. Ingkang atos atos Petruk Bagong lan Garing nderek aku. Monggo Gus padhaaken. Aku anu ya Pak izin. Ya. Aku nyuwun pamit tak ndereke Ndara Gatotkaca. Ya sing ati-ati Bagong. Aku nyuwun pamit ndereke Gatotkaca ya Pak. Petruk sing ati-ati rangkanana ndaramu ya Petruk. Nggih, wis taken dah. Pun wonten acara sanesipun. Nggih alhamdulillah saged kepanggih sedaya masyarakat Petarangan. Alhamdulillah sedaya sehat. Arto cekap. Alhamdulillah syukur dumateng Gusti Allah. Amin ya robbal alamin. Niki alhamdulillah Petarangan itu salah satu desa yang potensi pariwisatanya termasuk yang paling bagus di Kecamatan Kledung. Daerah kawasan Kledung itu adalah daerah yang paling diincar oleh wisatawan di Kabupaten Temanggung. Dan di daerah kawasan Kledung itu tidak banyak spot yang bagus sesungguhnya. Tetapi Petarangan ini salah satu spot pemandangannya bagus, punya gunung juga bagus, dataran tinggi, aksesnya, jalannya juga sudah bagus. Nah, saya dengar Petarangan sudah kerjasama dengan konsultan dari UGM
untuk membangun objek wisata Gunung Petarangan. Saya dengar mau dibangun beberapa objek di sana, ada ide untuk membangun sepeda gantung, ada ide nggih untuk membangun kereta gantung, wahana permainan di puncak gunung, di tengah-tengah gunung. Ini luar biasa. Menurut saya ini harus diwujudkan. Dan pemerintah Kabupaten Temanggung pasti akan mendukung. Nggih. Pasti akan mendukung. Tahun 2019 saja pemerintah Kabupaten Temanggung memberikan dana bantuan pinten Pak Camat? 300 juta 2019. 2020 pemerintah Kabupaten Temanggung akan memberikan dana minimal 500 juta untuk pengembangan. Nah, tetapi pembangunan jalannya ke Gunung Petarangan pakai dana desa nggih. Ya memang harus sareng-sareng. Masyarakat desa urun pembangunan jalannya, pemerintah kabupaten besok urun 500 juta untuk bangun obyeknya. Monggo dirembuk badhe bangun kolam renang atau mau bangun sepeda gantung atau kereta gantung, monggo dirembuk yang paling menarik bagi wisatawan. Tidak penting menarik bagi orang Petarangan, enggak penting. Karena nanti yang menggunakan kan bukan orang Petarangan. Orang luar yang kita undang untuk menggunakan, kemudian dia bayar, ngetoki duit, nek perlu dompete dikuras, tingriku gitu, duitnya mlebu kantongi wong Petarangan, kan gitu kan? Nah itu yang paling penting. Tetapi apapun yang dibangun, pesan saya satu, masyarakat Petarangan harus dapat manfaatnya semuanya. Jangan sampai seperti di banyak daerah yang lain, investasi di bidang pariwisata tetapi masyarakat setempat hanya jadi penonton. Jangan sampai nggih. Ini kampung panjenengan, desa panjenengan, monggo dirembuk sareng-sareng, mau diwujudkan apa, barokah manfaatnya untuk semua masyarakat di Petarangan. Semoga nanti berhasil, semoga nanti bisa Petarangan ini bisa terkoneksi dengan objek-objek wisata yang lain di kawasan sekitar. Misalnya dengan Posong, orang pulang dari Posong belum lengkap kalau belum mampir Petarangan. Orang yang lewat Kledung belum lengkap kalau enggak berhenti di Petarangan. Nah, inilah karena objek wisata itu satu dengan yang lainnya saling terkait, tidak bisa berdiri sendiri-sendiri. Ngaten nggih. Satu lagi pesan saya, membangun objek wisata harus disertai dengan masyarakat setempat menjaga tradisi, jangan sampai hilang. Jaran kepangnya enten boten, kudu tambah apik malih. Selain ada objek di Gunung Petarangan, kalau bisa ada atraksi jaran kepang yang juga jadi tontonan masyarakat dari luar. Selain jaran kepang, kesenian tradisional tambah diuri-uri, tambah diuri-uri, tambah diperbagus jadi atraksi pariwisata. Sehingga orang yang datang ke Petarangan akan kangen untuk datang lagi, kangen datang lagi, kangen ngetokke duit kagem panjenengan sedaya. Jadi, Bapak Ibu sekalian, ini alhamdulillah masyarakat Petarangan juga dapat bantuan dari pemerintah berupa pensertifikatan tanah. Saya dengar laporan di sini ada 2.600 bidang lebih yang tahun ini dilakukan program PTSL ada 1.600 bidang. Ini sesungguhnya bantuan dari pemerintah pusat. Niki bantuane Pak Jokowi untuk masyarakat, pensertifikatan ini sesungguhnya gratis. Tetapi kan untuk melengkapi syarat, syarat-syarat, kemudian persiapannya dan lain-lain, kan ya dibutuhkan beberapa hal. Nah, itu yang kemarin dilakukan urunan. Pinten per bidang? 300. Nggih.
itu ada angka maksimalnya, enggak boleh melebihi angka 300. Itu adalah untuk melengkapi syaratnya. Adapun proses pensertifikatannya itu gratis bantuan dari pemerintah. Monggo yang sekarang sudah jadi 1.600 bidang itu nanti sertifikatnya akan diserah terimakan kepada masyarakat. Pesan saya satu lagi Pak Bu, setelah jadi sertifikat ampun dibetoting bank nggih. Nggih, leres. Sotone wingi payu mboten? Alhamdulillah nggih. Nggih nek duneke payu larang nggih mboten, duneke payu murah nggih mboten nggih. Niki jenenge lumayan niku nggih ngeten iki. Mugi-mugi sertifikate mboten betoting bank. Mugi-mugi sotone estu-estu dados rejeki ingkang kathah. Cekap kagem didik putra putri solih lan solihah. Cekap kagem bektos dumateng tiang sepah. Cekap kagem nindakaken ibadah haji wonten Mekah lan Madinah. Syukur-syukur tasih wonten turah. Amin. Ngeten nggih. Nggih. Monggo berkaitan dengan gebyar Maulid ini kita tansah syukuri nikmat barokah Allah Subhanahu wa taala dumateng Desa Petarangan yang alhamdulillah terus rukun lestantun antara satu dengan yang lainnya. Tentrem, ayem, rezeki cukup, saged didik putra-putri kanthi sak sae-saenipun. Bersamaan dengan Maulid, merti desa, merti dusun, juga sekaligus kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, semoga barokah Allah tambah banyak lagi. Gesang kula panjenengan wonten Petarangan tambah sae, putra-putri kula panjenengan sedaya tambah berkualitas, tambah gandem, tambah berprestasi. Amin ya rabbal alamin. Salajengipun mangke mau diserah terimakan sertifikat tadi Kepala BPN sudah pesan kalau ada yang salah-salah 1-2 ya jenenge menungso nggih. Nggih nek enten salah-salah sithik-sithik nggih nyuwun dingapunten. Nek nginjing enten sing kirang pas, salah nama, salah ukuran, monggo panjenengan sedaya sowan wonten kantoripun Pak Bintarwan akan diluruskan. Ngaten nggih, saking kawula kados sekap semanten, bilih wonten kirang langkungipun nyuwun pangapunten ingkang kathah. Akhirul kalam wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu sangge para kadheng, para rawuh kagung sumana putri tansah winating suka basuki rahayu. Kepareng kalajengaken penyerahan sertifikat dhateng ngirangi rasa pakurmatan dengan tidak mengurangi rasa hormat samangke kepareng semoga Bapak Bupati didampingi oleh Badan Pertanahan beserta Bapak Camat Kecamatan Kledung. Kepareng kula sebat setunggal mbok setunggal semoga nuwun wonten ing sasana sabdo. Setunggal Bapak Tuwardi dengan hak milik 01088. Kalih Rohmiyatun 01095. Tigo Setio Waris 01 Angka sekawan Bapak Rumadi 01 kalih 09 angka gangsal Fandi Irawan 01 kalih 08
Angka 6 Slamet Budi. 01 sekawan 8 songo. Angka 7 Sugiman. 01 605 kaping 8 Mujiat. 01 618. Nomor 9 Bapak Sumardi. 01 061. Sedoso Setyo Gunawati. 01 070. Nomor 11 Juwahil. 01 086. Nomor 12 Tuwalman. 0 080. Nomor 13 Taryadi. 0 006. Nun Bapak Ibu sang diberkahi. Para rawuh kagung sumana putri ingkang tansah winantu ing suka pasugi arahayu. Mekaten rantanamaning adicara kang sinatang nenggih gebyar maulid. Dusun Petarangan kapiji warso 1000 Hijriah sampun paripurno. Awit saking menika sumangga kula dherekaken manung puja mring pepadhaning Gusti ingkang murbeng dumati. Mugi salwiring hati purwa madya usana tansah winengku ing karaharjan nirgaya nirsangsaya ingkang samangke kadherekaken nenggih pagelaran ringgit wakucal ingkang dipun asun nggih panjenenganipun Ki Seno Nugroho lenggah pidalem wonten Ngayuja Karta Hadi Ningrat. Bapak Ibu sedaya para ngadeng rawuh kagung suwana putri ingkang tansah winantu ing suku pasugi rahayu. Kepareng kula nderekaken sanging purwa madya usana tan bangkit amangun suka erna ing penggalih dhateng panjenengan Bapak Ibu sangya para kakang langkung-langkung panjenengan Bapak Bupati saha stafipun. Kula matur purwa sang madya usana tan bangkit amangun suka erna ing penggalih. Mugi panjenengan sedaya tansah nyempyakna tirta samudra pangaksama. Nuwun-nuwun. Kepareng kinaryo panutuping atur sumangga kita dherekaken waosan hamdalah alhamdulillahirabbil alamin. Kepareng kula atur santi pamiyak ing warana kinaryo hamemayu ayuning sasama wekdal sak wetahipun sumangga kula aturaken dhateng Bapak Ki Seno Nugroho. Nuwun nuwun nuwun. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.
narikoten prayitno semuriris deko balik titiyoni kandoyoni kilar-kilaran neng tengah latar Romo Sidem awi kena mastu silat meriwang jabat karono silam londo kawisi saning bisono sono sinamung lang mulut pesta masir tandun lambang budur jinandur tutur katilo tulo tulak merap ting barat dio binur sitomu komo pramnis koro karono gitu miyeng jaman burwo binar ditameng lalut tomang ketekap masananing gowito tan muneng geng lalambang matumbo tumbo marmo panggung panggung panggunggung sang murweng koto sebebiar dumadining wayang purwo dan ini pun ditemukan menunggul hati purwakaning kondo saratri manggi minungku sambeting kondo dan ini gemelaring padukwaning karangka dempel yowinastan karangka dempel yowin kelampi sireng puno peminastan karangka dempel karono ing meriku bumi subur ingin sanggit nuwuhaken tanam tubuh woh-wohan polo kesimpar polo kumendem polo kumantung dadi rejo rarjaning rejo saking pun wetuning bumi ingin saka langkung kathah prabanu lastan klambis ireng awit telenging padukan wonten wit klambis ingin ulesipun jemeng nadyan padukan wonten wismo dapur limasan ingin wis keladuk yuswo kebyo gedek linabur kamping cendilo cendak nanging cekli sangat jengi wismo katingal kemalepit sang Dwi Warno abri pedak gendiro pusoko bongso ngamarto lah si nentu mau ingin katemben lenggah jinondro tanah sana sambung tetungguling paduan karangka dempel yo pamongin koro pandowo inggi pono kawan ing madu koro nomo kelura semar noyon toko Budronoyo, Saron Sari, Dudo Manangunung, Jurudya Punto Prasonto, Wong Bugo Sambir, Bujo Gati, Inggih Kiai Ismoyo. Semar tekesidatan kasamaran saliring kahananing keng gumelar, miwahing keng dereng gumelar. Noyo toko noyo ulat, antoko tekesipati, yang menuju petengah dini luar tikulah semar, koyo wong mati, Budronoyo, Budro Rembulan, Noyo Ulat, yang menuju karenan penggali, ulat iku rasemar, Yayah Wulan Dadari. Sarun Sari Sakpari Pulaitan Sahneng Semake, Nora Saru Malasari, Dudo Manangunung, wujudnya kaya ini untuk kesarwo ngewuhake, yang diaran lanang monggo kupek, yang wadun kok rerawisan.
Jurutya Punto Prasonto tegesi pamunging satru kang nggayuh kautaman jandan semoro santo tegesi dadi guruning wong kang gegulang topo bruto sabar drono lilo lan legowo wong buka sambil tegesi datan kasamaran saliring kahanan ingkang gemelar miwah ingkang dereng gemelar. Risa juga kelurahan untuk kono jenenggah madaning paduan ing karang kadempel bogogok kaya tinggok longok-longok datan mubah datan musik yaya tugu Sinukarto tugu papan ing kemanggon Sinukarto ning gorenggo nadan wujud ing ngaceplek parandene nerengganing Lurah Semar tan prabita kaya nalindring ing lenggah dampar perbawane amayung sagung urung kawula dasi sak padukan ing karang kadempel katingal suntrut guwayan ing kinaya antaka rengu pasuryan ing Badranaya kajeng beli sang Lurah Semar nedeng anawung penggalih nadyan wis jangkep sangganing para kawula sak padukan mengambar mlebar yaya samudra datan mutepi para dene dumugi sak mangke Lurah Semar dering bareng kamedhar pangandikan dadak sakling mangke kawesti ngarawipun nalindri peringgontani Prabu Anung Gatut Koco dadya gurau lan inggalih Lurah Semar naya antaka mulat rawuhipun sang bendoro mila sigara samuruk mendaya Lurah Semar Badranaya anyarengi swara gedha-gedha piyok gamelan kang tanpa gending ameca swasana tintrimadyane padukan karang kadempel hanyareng iki medharing pangandika Lurah Semar Badranaya teko kok mangkon kuwi jeneng pangandika Lurah Semar ing dereng kababaring lisan kalimo
candra tenon ning basa wakan pusana maneka warna Peteng Udyono Miang Panjra Sarwo Rukmo Renggeng manik noro noro wata Pura Prabanya kang sumirat Pura Prabanya kang sumirat Kenyaring Tejo Leliwaran Ler Ki Lace Sireng Tade Pung Wimbo Kekondom Re Mingin Katiuping Maruto Maruto
Ando Saparan mangambar Komas Bung blegegeku gek sadulita mel mersasat kaya kejugrukan wukir sari klepaning samudra madu dene amung sak padukuan karang kadempel kemawon niki mboten mangling kados rawuhipun Ndara Gatutkaca ben Ndara kula sesembahan kula Gus Ndara tetuka winantu ing kabagyan rawuhipun wonten ing Karang Kadempel Den Ndara Gatutkaca Siwa Semar Hyo tansah pinaringaning kawidadan niring sami kula praptaku ning Karang Kadempel wa kebareng aku ngaturake sembah pangabekti kukunjuk marang Siwa Nayantaka ampun ngowahi-wahi adat kula niki namung batur kula niki namung ponokawan Kula niki namung kawula, sampeyan iku sesembahan kula kok sampeyan ngaturake bekti kelawan ingkang abdi pun Semar. Dosa napa sing ajeng kula sandang nek kula wani nampa pangabektinipun bendara kula, Siwa Semar. Panjen kepara nyata lenggahing Siwa Nayantaka ning padukuhan jejering ponokawan. Nanging saka panyawangi Gatutkaca, Siwa Semar tan prabeda kaya pangijo bantai. Sanggiwang Bathara Ismaya ing bakalan ndung kabagyan marang jagat saisine Siwa Nayantaka nggih pun mboten sah dibacut-bacutke nggih nek krungu anak-anak kula ndak saya lida kurang ajar kalih kula dipun sekecaken anggenipun lenggah ngeten yo Siwa Nayantaka kaya wis ora kepenak praptaku ning padukan Karang Kadempel Nuwun sewu Ndara, kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ing abdipun Nala Garing tak tampa pangestu kula tampanana. Nun nggih, sanget anggen kawlintadosaken jimat paripe dipun sekecaken anggenipun lenggah nggih Gus. Ya, Nala Garing. Kaya surah kurang penak praptaku ning Karang Kadempel. Nuwun sewu Den, kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ing abdipun Ponokawan Petruk. Petruk tak tampa pangestu kula tampanana. Ponokawan Petruk, kula pun dinggo jimat paripen dayana ning kasantosan. Dipun sekecaken anggenipun lenggah nggih Ndara. Ya Petruk kaya wis ora kurang kepenak. Nyuwun pangapunten Ndara, kepareng ing abdipun Bagong ngaturaken sembah. Sumungkem ing pangabekti kula kunjuk. Ya Bagong tak tampa. Pangestu kula tampanana. Kula pun dinggo jimat paripen dayana ning kasantosan. Dipun sekecakipun anggenipun lenggah. Ya Bagong kaya wis ora kurang kepenak. Nun nggih. Dawa sami-sami Ndara. Sing dawa sami-sami apa niku? Tiba padha-padha ngono lho. Lah iya, nek wis ora sanggo dawa sami-sami. Dipun sengkecaken nggih, Den? Ya Bagong kaya wis ora kurang kepenak. Nuwun sewu. Janur gunung kadingaren. Gajeke kula ora weruh pitike padha tarung, prenjake ora padha muni. Lah kok dadi sampeyan rawuh enten Karang Kadempel, Gus? Nopo enten pandangan saking Pandhawa? Nopo sampeyan rawuh saking pribadi sampeyan piyambak? Mugi kepareng Mbah Barana. Upami pancen rawuh enten Karang Kadempel diutus dening para Pandhawa. Ing abding Semar nandang kelepatan dosa menapa ing kula sandang kula mboten badhe selak ning nek rawuh paduka ajeng paring ganjaran dhateng Semar terus labuhan apa sing pun kula tindakake? Menawi kepareng kula nedya nganglungaken jangga nilingaken Karna. Upami ya menika wadi tumraping anak-anak kula. Awi kula dherekke manjing sak lebeting griya. Pepanggihan Catur Netra kan dipun Semar Badranaya.
Siwa Semar. Eh wonten dawuh Den. Panjen kepara nyata ingkang sepisan. Praptane Gatukaca ana ing Karangkadempel yak ditilik marang kawidadaning Siwana Yantaka lan para panakawan kabeh. Eh matur nuwun dene dungkap angga loro. Ana wigating bakal ngaturake marang Siwana Yantaka. Wigatos sing pripun? Praptane Gatukaca ning Karangkadempel sayekti diutus dening para rupa punden Pandhawa. Nanjihake marang Siwana Yantaka. Pusudakara telung candra etung klungganing ngadina samengko iki. Siwana Yantaka ora sowan marang Brajing Amarta. Apa panjen Siwana Yantaka nedya merang kampuh jingga tegese ora suwita marang negara Amarta. Apa panjen ana panyendhu pangandikaning para Pandhawa ingkang gawe kogel kagelan penggaling Kakang Semar. Apa panjen ana panjaluk sarta gegayuhaning Kakang Nayantaka yen apa panjen salah siji mau. Ana ingkang cocok sarta ana ingkang gathuk kelawan pangrasaning Siwana Yantaka mara paringa dawuh marang Gatukaca kabeh bakal ndaturake marang para Pandhawa. Siwa Semar, Siwana Yantaka mugi keparenga paring kabar sarta paring dawuh kelawan Gatukaca. Siwa Semar, anjrah ingkang wis witurum siling samirana mrih ong sekar ka dong oh nas kandanyo weh raras retnaning diyo oh blegegek ugek-ugek sak dulita mel mel a a a nuwun sewu Den. Nek sampeyan paring pangandikan salah sawijinipun apa sing mangendikake ana sing gathuk ana sing mathuk kalih atine Semar. Nyuwun pangapunten. Telung perkara sing mangendikake kala wau siji mawon mboten wonten ingkang gathuk kalian ati kula. Siji, napa kula ajeng mirang kampuh jingga medal saking pasuwitan negari Amarta krana kula telung candra menika mboten sowan. Kula nuwun sewu lho, Den. Semar niku dereng kewengku dening sapa-sapa. Semar niku uripe merdika. Tur sabab menapa kok kula tansah caket wonten negari Amarta, kula tansah sowan dhateng negari Amarta. Mergi nuwun sewu Bloko Suta. Kula niku gandrung kalih para Pandhawa. Kula niku gandrung kesengsem kalih para Pandhawa. Ing ngatasé enten jaman kaya ngeten, lha kok tesih enten satriya, satriya ing ngateteken ati suci pepayung budi rahayu. Contone ndara-ndara kula para Pandhawa. Monggo satriya-satriya liyane enten jagat niku adat saben nuwun sewu kagaduhan pakarti milik gendong lali ora krasa nalika dadi satriya mbiyen disumpah diungkuli kitab suci ning bareng wis dadi satriya akeh-akehe padha menggo dalan lha niku ning nek Pandhawa mboten
mula tentreming jagat raya ayeming donya menika gumantung dhateng para Pandhawa. Nggih satriya-satriya para Pandhawa menika ingkang tansah kula ajeng-ajeng saola alaning donya mesti enten tukuling siji loro menungsa ingkang mangke badhe ambabar kesaenan. Saapik-apike panggonan mesti eneng siji loro tukulaning menungsa ingkang watake angkara budine candala jer menika sampun pinesti dhateng kodrating Wang Mahanasa. Mergo isining donya menika meng merna loro, ala becik bener luput. Sugih miskin bungah susah padang peteng mlebu metu. Iya, Siwa Semar. Nggih. Mula nek ana ala mesti eneng becik, ana susah mesti eneng bungah, eneng bejo mesti eneng cilaka, iso mlebu mesti iso metu. Iya. Niku lho, Den. Mula kula gandrung kalih para Pandhawa niku kula seneng. Lah, caket kula kalih para Pandhawa menika merga sapa sing cedhak karo wong apik bakale duwe aten-aten sing becik, ning sapa sing cedhak karo wong ala bebasan ora mangan nangkane mesti babul pulute.